Pinarung swaraning pradonga munyo angrangin ana gandha arum angambar-ambarang ngebaki sajroning sasana pawiwahan. Nulya kawuriyan ana tejo angeng mawa Praba. Tuhu punika tejane Sang Sriatmaja pinangantian putri ingkang binayang para mijil saking sasana Tepaswangi kinanti manjing wonten ing sasana Renengga. Sampating busana ingkang ngemba busana ning Prameswarinata. Tinon saking Mandra Wambyar pating Galebyar pating Celorot katepuk ing Pandam Kuruk ingkang angrenggani lamun ta Cinandra kadya kilat asesire. Amujang kang inanteni rohang lumaksana Sang Sriatmaja pinangantian putri. Membat madya lumgahing warih melok ing wadana sumuna gilar kadya kencana ingkang binabar. Sunaring netra andamar kanginan. Weging pranaja sing sekapateting ageman pindha cengkir gading piningit. Kadya arsa jebol-jebol lumekak madya ing minangka satubaning salira. Kicating padha katon pating Galebyar dening rerengganing canela ingkang tinarates ing sesotyana werna. Kinanta ing wardaya yen ta Cinandra kadya wedhu angga sasra lumaku ing wanci dalu. Prapting madyaning sasana pawiwahan kagiat kagara kang kapindho sitaresmi nenggih mustikaning pawiwahan. Dene uning ana sangyaning para tamu kakung Sumana Putri wis kebak beramlabar angebaki sajroning pawiwahan nganti kaya andoyong-doyongna pancak sujining Pandhapi Agung Bale Winangun. Marma tumanduk ing raos ingkang dahat tumaneming kalbu. Yayah linobong jroning wardaya kalem karo baning memanis ingkang tuhutan kawawa cinitra ing ukara. Prapting ungyan kang tinuju dening panganti Sang Sriatmaja pinangantian putri pinaragan dening pangrengga busana. Nalika sakmono kawistara Sang Sriatmaja pinangantian putri wis tenggah anggana laras. Ngumandangi ngantariksa suwantening gangsa pratandha pakurmatan lumaksananing Sang Pindha Nalendra ananging Sriatmaja penganten kakung. Ang lumaksana sinawang saking Mandara katingal wibawa lamantara Cinandra kumenyar mawa Prabawa kentar-kentar ing Gandawida. Sumeret amblabar teja maya sengsaya dangu sengsaya cetha sengsaya caket hasengsaya ngalela. Dupi sawekta ing gati Sriatmaja tumanten kakung ing mangke sampun jumeneng wonten ing sak ngandhaping Gapura Agung. Sriatmaja tumanten putri tumunten ugi hang lumaksana. Saya caket dene hang lumaksana prapteng wangkang tinuju. Tumunten Sriatmaja tumanten kalih sami hampku tinggal. Tempuring pandulu catur netra linambaran budi luhur sakala wonten daya pangaribawa. Babaring raos tresna ingkang sampun tumanem wonten ing Jaja Saranta kekalihipun samya hanyawataken gantalan. Punapa ta wujud lan werdine balangan gantalan putra tumanten kekalih. Pranyata wujuding gantal ingkang dumadi saking sedah ingkang lininting tinangsulan pawewenang sarta pinili suruh matmorose. Najan to sajuga priya sajuga wanita. Yen to kekarone manjing tekade bisa manjing cipta rasa miwah karyane. Ingkang nyata wis kinodrat dadi jatuh kramane. Dene ingkang keting benang cetha dene lambange Sriatmaja penganten kekalih. Dedhaupanipun kenarya pengiket nggenya mbangun tresna boten analisir saking paugraning kautamen. Purnaning samya balangan gantal wujuding balangan tresna putra manten kekalih. Ya kekalihipun amrapake tigan cinaketing bokor kencana sinampiran endahing adicara wiji dadi. Ya pecahing atiga, ya pecahing tigan. Suka pralambang dumateng ingkang nembeh palakrama. Mugi kekalihipun angrumangsing diri ingkang lenggan menika sampun lukar gelaring jejaka dalah gelaring kenya. Mugi menika lambanging dedonga saking para kina, ya para limpurna langkung-langkung Rama Ibu ingkang benjang tembene kenya mbangun tresna pikantuk anugraha. Kagungan wijining katresnan anenggih kagungan putra. Dene pepelinge para sepuh punden pinisepuhipun dumateng ingkang nembeh palakrama. Benjang tembene sageda anggula wentah dumateng ingkang putra putrinipun. Mulih sageda nuwusaken satriya kang pinunjul nyembahaken kekudangane negari Nuswantara. Ingkang tansah angantu-antu kridaning para satriya kang hamtama.
Dene wonten ing kalenggan menika Sri Atmaja manten putri Amiji samparanit manten kakung mawi tirta kang prinamutri warna sekar wonten ing Bogor Kencana. Ing kalenggan menika suka pralambang dumateng Sri Atmaja manten kekalih. Kabucal saking Sukerto tulus mulya mangging karaharjan. Dupisnya paripurna Sri Atmaja temanten kekalih samya kapanggihaken. Kawistara pepundhenipun jumeneng wonten ing sangajenging temanten kekalih. Dene ingkang ibu mawi singkep lan selindur hangrodongi putra temanten kekalih. Dupi sampun siyaga kadang suba manggula subaya cucuking lampah paring sasmita dumateng pepundhenipun. Lekasing sedya andherekaken putra pengantin kekalih temuka ing sasana rinengga kepareng sedya badhe kawini suda. Alon halumaksana pepundhenipun anganti Sri Atmaja putra manten kekalih datan kendhatan sama mintu nugrahaning Gusti Kang Kawasa nderekaken putra manten kekalih kanthi pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan. Dene kawis tinggal papan kang kinarya upacaraning putra manten kekalih rinengga tinata peni kadya papan wini sudaning Nalendra Gung Binetara wujuding mreksa kang winukirtinata ing rengga peni. Cinorot panjering wismu pahargyan pating galebyar kadya yayah kencana kang sinangling. Kiwa tengening papan palengganing putra manten kekalih ginepyok dening retenggan kang dumadi saking roning klapa muda ingkang sinebat janur kuning. Prigling kadang juru taman ingkang merkados dene wahing Kalpataru Dewandaru wujuding kembar mayang sajodo dalah mayang sari sajodo. Kawistara Sri Atmaja manten kekalih mangke sampun temuka ing sangajenging kursi lininggi. Dupi sampun saweta yo manten kekalih kacarian nedya badhe kawini suda. Kawistara Sri Atmaja manten kekalih saderengipun kawini suda pinangku kabebot timbang dening pepundhenipun. Yektos badhe kabebot timbang katresnane putra manten kekalih yo ing kalinggahan menika Rama miwah ingkang ibu raos rena enggalih. Dupi hamirsani dala ugi hanguningani bobot timbang kadya sami. Lambang nyata dawuhing putra manten kekalih linambaran krana tresna putra samya dening tresna putra. Mubang yang haru naka traning angga dupi samya bobot lan timbangipun sami mila kalenggan menika pepundhenipun tumunten jumeneng hangrangkul putra manten kekalih sinampiran peweling saking punden pinispuhipun putra manten kekalih nedya badhe kalenggahaken ewoning basa putra manten kekalih tinanem putra manten kekalih tinandur sinebat ing kuncaraning basa putra manten kekalih kawini suda dados Nalendra nadyanto hamung sakedhiping netra. Sinawang saking Mandara dupi putra penganten ing mangke sampun lenggah wonten ing Damparati. Yayah Narpati Gung Binetara lenggah tresna kaliyan ingkang garwa Prameswari. Paripurna Sri Atmaja penganten kekalih kawini suda ing mangke sinampiran lampahe adicara adat paringing saking para limpurna duk ing nguni. Nadyan temuane sing adicara winisudan nanging kebak ing wasita piweling dumateng kang nembe nambu silaning hakrami. Juru pangrengga busana hamruwani adicara kacar kucur tampa kaya. Suka pepeling dumateng kang nembe hapalakrama jejering kakung paduka Sri Atmaja manten kakung. Ing kalenggan menika sampun dados pangarsaning balerisme. Iya pemimpining keluarga ugi sebat imame keluarga. Mugi saged dados pemimpin ingkang tansah ngayemi garwa putra. Dilambanging paduka remena angolah krida pados nugrahaning Gusti Kang Kawasa kinarya nafkah dumateng ingkang garwa. Dene Sri Atmaja penganten putri kanthi kancu sinulamin anampi wahing kacar kucur saking Sri Atmaja manten kakung. Mboko satunggal kemawon boten wonten ingkang marebel. Mratandani jungguhaken kekudanganipun Rama miwah ingkang ibu saged dados garwa ingkang gemi hanastiti surting ati-ati.
bekti dumateng ingkang kakung aneng ingkang raka. Paripurna menika tumeten Sri Atmaja temanten kekalih nedya sinampiran lampahing adicara dahar kembul. Endahing swasana lan adicara dahar kembul, temanten kakung ndulang temanten putri, dene temanten putri ya ndulang temanten kakung. Samya dulangan kalipun. Sinawang saking Mandura kadya Peksidara ingkang lagi langening asmara. Lambanging putra manten kekalih saged manunggal nyawiji, manunggaling sedya, manunggaling tresna, manunggaling karya. Ugi pait getiring bebrayan kedah sinandang dipun raosaken dening putra temanten kekalih. Uga linambaran tansah remen anyukuri nikmating Gusti kang hakarya suci. Kadya paripurna lampahing adicara dahar kembul. Tumunten Sri Atmaja putra penganten kekalih pinaringan unjukan arupi toya wening. Nadyanto hamlabar unjukan ingkang segeraosipun. Nanging ing kalenggan punika pinilih unjukan toya wening. Wening tirtanipun asrep dipun raosaken. Saged kinarya pepiling dumateng putra manten kekalih. Mugi anggenipun bangun tresna linambaran kanthi suci lan wening enggalih. Paripurna tumunten sinampiran adicara panteng panggang suwe ingkung benggang ingkung. Lambanging paduka boten tansah rebat leres. Paduka sampun makempal wonten ing satunggaling balewisma. Kaiket ing raos tresna. Kakung miwah putri hanggadhaing jejiban ingkang sami. Nadyanto temanten putri paduka jejering wanudya. Jumbuh emansipasi wanita ingkang sampun dipun proklamiraken dening kusumaning bangsa Ibu kita Kartini. Wanudya lan priya sami kemawon kagungan jejibahan. Dene paduka samya makarya ageng aliting rejeki, monggo dipun raosaken sesarengan, mboten usah kabeda-bedakaken. Mekaten menggah lampahing adicara adat kerobongan sageda tinampi dening paduka Sri Atmaja temanten kekalih. Kinarya sang paduka anggenipun mbangun tresna. Duh Rama Ibu pepunden mami sewu tatanyono kawula sampun palakrami kula nyuwun pangaksami. Paripurna Sri Atmaja temanten kekalih kapanggihaken. Sinampiran lampahing adicara dating mangke ngabiyantara wonten ing Rama Ibu. Ing kalih putra temanten kekalih inget maring purwaning dumadi lamun to saged kapiraosi memala. Duh Rama Ibu, kepareng putri ngaturaken sungkeming pangabekti katur sak ngandhap paduka. Rama sing diri ingkang putra wiwit alit dumugi dewasa tansah dados tamelipun paduka. Kula dereng saged males budi. Warantine sampun kumawantun ambut silaning hakrami. Rama Ibu, sepisan malih ingkang putra nyuwun tambahing puji astuti nggih Rama Ibu. Mekaten pangudasmaning griya Sri Atmaja penganten putri lamun saged kapiraos ing memala. Paripurna menika tumunten Sri Atmaja penganten kakung nganti kang garwa ngabiyantara wonten ing ngarsaning pepundhenipun. Pangantikane sang ngapeke. Duh Rama Ibu, ingkang putra ngaturaken sungkeming pangabekti dalan nyuwun dipungestu. Anengge amung tetangga saking paduka Rama Ibu siang pantaring ratri kang tansah putra suwun. Rama sing diri Rama Ibu ingkang putra tansah dados tamelipun paduka. Kang putra dereng saged males budi paduka warantine kula sampun kumawantun ambut silaning hakrami. Pundhet Rama Ibu. Kang putra nyuwun tambahing puji astuti nggih Rama Ibu. Mengaten Sri Atmaja manten kekalih angginya sujud wonten ing pangkone Rama Ibu. Nggawit kekalihipun inget marang Kang Rama ingkang saknyata sembodo angukir jiwa ragane miwah dadi lantaran tumuwuh. Inget marang Kang Ibu ingkang sampun dados papaning yoga brata salebeting nawa candra dasari sarta nglalinting anggula wentah wiwit kalane samono nganti dewasanipun. Purna ngabiyantara wonten ngarsane Rama miwah Ibu.
Sang Sriatmojo putra pinanganten kekalih tumunten jumeneng. Sriatmojo pinanganten putri lumpruk wonten ngarsane ingkang garwa kinasih. Bios mungkem ngabiyantara wonten ing ngarsane Sang Sriatmojo pinanganten kakung.